Sabar to wong yo kek digarap kek mulai lho kek entas wae kok yo letakan kang ngono to. Kula niku tidak telat, Mas. Nggih ngapunten Je, Mas. Kula niku pun janjian kali kanca-kanca kula. Oh lah ya lek ngono ya tak rampungke saiki tak cepetne iki. Ning ya kowe rasa takon-takon ndak. Ngreseni to. Lah lagi jalan janjian jam piro to kok? Jam kalih, Mas. Wah, jam loro. Ayo sesuwe to saiki jam piro? Jam sesuwe kok kono madang-madang sik loro ngenteni aku lho. Lanjut masak niki tesih jam 1:30. Nggih, kula tak maem yen nggih. Nah, gini ya akan aku gede masake suwek.